Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati wa alihi. Ila hadratil jami'a syai'un wa sallam wa ila hadratil wasallam. Kala salam. Ila hadratil Muhammad wa syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'dah. La haula wa la quwata illa billah. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'ah. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah. Wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'ata asyara utawi pengendikan kang kaping 14. An Abdillahil Intaqi rahimahullah. An Abdullah al-Intaqi rahimahullah. Kala wis ngendika sapa Abdullah. Khamsun utawi perkara 5. Hunna iku utawi 5 iku ming dawail qalbi, setengah saking pira-pira tombone ati. Ingda qaswatihi ing dalem nalikane atase ati. Jadi makalah yang nomor 14 dari bab Humasi ini dari Abdullah al-Intaqi rahimahullah. Beliau ngendikan bahwa ada 5 perkara, di mana 5 perkara itu adalah obatnya hati. Hati yang bagaimana? Hati yang keras. Wa hadhil khamsatu tawi ikilah 5 iku makhudatun dan alap min kalami Sayyidil Jalil Ibrahim saking kalame Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kuali perkara zakaro kang wis nutur ing ma sapa Nawawi Imam Nawawi fit Tibyani ing dalam kitab Tibyan. Wa zatalan nambahi sapa ba'duhum sebagian ulama ala hadhil khamsati ngatasé ikilah 5. Ala hadhil khamsati asya'a ing ngatasé ikilah 5 pira-pira perkara. Kasiratin kang akeh. Lakin ba'dha tetapin utawi lakin ba'dha tetapin utawi 5 mau atau khamsah iku yadkhulu mlebu apa ba'dun hadil khamsah apa batun via ing dalem yadkhulu mlebu via ing dalem apa batun via ing dalem hadil khamsah. Jadi menurut atau makalah yang dinukil dari Abdullah al-Intaqi saking kalamnya Sayyid Jalil Ibrahim Al-Khawas, 5 perkara yang bisa mengobati hati dari kerasnya hati.
Rupane mujalah satu solihina lelungguhan wong kang padha soleh-soleh. Ay ahlil khairi tegese ahli kebajikan. Yang pertama adalah lelungguhan atau kumpul karo wong sing soleh-soleh. Maksudnya apa? Ay khudur majalisil wa'di tegese hadir ing dalem majelise atau tempat lelungguhane pitutur. Wa akhbaru sholihin lan pira-pira kabare wong-wong soleh. Jadi lelungguhan utawa awor bergaul dengan orang soleh, di mana bisa di situ bisa mendengarkan mauidhah utawa nasihat-nasihat yang muncul dari orang-orang soleh tersebut. Meskipun terkadang mauidhah itu diberikan tidak secara langsung, artinya bisa jadi dari dongengan yang ibarat tanpa arah, tegese kok dongengan ya, tanpa harus dalam forum pengajian. Itu sering sekali muncul kata-kata hikmah, kata-kata mutiara yang muncul dari orang-orang soleh. Nah, sebab orang-orang soleh itu biasanya pemikiran dan lisannya itu lebih terjaga, ora ceruakan, sehingga kata-katanya itu dapat diambil sebuah pelajaran. Oleh karena itu, ketika kita bergaul dengan orang-orang soleh, ya harapannya memperoleh nasihat-nasihat dari orang soleh tersebut, atau bahkan kena dampak atau terpengaruh dari perilaku orang-orang saleh tersebut, sehingga dengan bergaul dengan orang-orang saleh itu, dengan harapan kita bisa ikut-ikut melakukan hal-hal kebajikan sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang saleh, seperti itu. Wa yadkhulul mlebu fi dzalika sumting dalam mengkono-mengkono, fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono khudur majalis apa sumtu meneng, wala uzlati lan uzlah mencel anil khaidina saking pira-pira wong kang padha manjing bil batili ing dalem perkara kang batil. Nah, dengan kita hadir di majelisnya, kemudian mendengarkan mauidhahnya, dengan harapan juga kita terhindar dari hal-hal yang batil, kan seperti itu. Itu yang pertama adalah majalis sabtu sholihin atau lelungguhan awor karo wong-wong sing soleh. Itu bisa dijadikan sebagai obat hati, biar kita tidak keras, hati kita tidak keras. Pemenah sing mendino mung sing dipikiri adalah babagan dunia. Kuwi perlu adanya nutrisi hati, yaitu dengan ya sekali mengunjungi para orang-orang soleh, kembul karo orang soleh, njaluk nasihat karo orang soleh, itu minangka nutrisi hati kita supaya tetap sehat, kan seperti itu. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Al-Qur'an bitadbiri fil makna ing kelawan angan-angan fil makna ing dalem makna. Yang kedua adalah membaca Al-Qur'an dengan mengangan-angan maknanya. Itu bagi mereka yang bisa mengangan-angan maknanya, artinya bisa mencari arti atau tafsir dari isi Al-Qur'an tersebut. Itu bisa jadi sebagai obat hati. Misalkan tidak bisa, ya paling tidak kita bisa membaca dari hasil kajian tafsir atau hasil dari kajian tafsir lah ya, kajian tafsir para ulama-ulama. Nah, atau kalau memang kita di samping mengkaji tafsir para ulama mufassir tadi,
meskipun hanya terjemahan bahasa Indonesia atau bahasa Jawa, ya kita juga bersedia atau mau sering-sering membaca Al-Quran. Ya, karena membaca Al-Quran itu bernilai pahala, meskipun kita tidak paham, dan bisa membersihkan hati. Contohnya bagaimana? Misalkan ada orang yang ngangsu banyu, ya, menimba air dengan keranjang, ya, menimba air dengan keranjang dari sungai untuk dibawa ke atas misalkan, atau dari sumur untuk dibawa ke atas. Tentu karena pakainya keranjang, tentu tidak akan pernah mendapatkan air. Ya, tidak pernah mendapatkan air. Apa meneh kadi kali, sungai, terus dibawa ke atas. Ya, menembe mlaku wae njipuk langsung hilang banyune. Tapi manakala sering dilakukan seperti itu, keranjang itu akan bersih. Keranjang itu akan bersih. Itu artinya jika hati kita juga sering untuk membaca Al-Quran, ya meskipun kita tidak paham isi daripada Al-Quran, ya paling tidak perasaan kita itu lebih dekat kepada Allah. Nah, jadi dekat kepada Allah, sehingga hati kita itu menjadi bersih, kan seperti itu. Wa ikhlaul batini lan apa ki ngeliye weteng. Ngeliye weteng, maksud ngeliye itu ora kok memindah, itu bukan, tapi nyepekaken weteng, maksudnya ngeliye atau nyepekaken weteng, maksudnya ya puasa atau tidak banyak makan, kan seperti itu. Bita'atil qalili kelawan nekani perkara kang sithik minal halali saking panganan kang halal. Ya, meskipun makanan itu adalah makanan yang halal, tetapi yang menghindari untuk makan yang banyak, meskipun makanan itu adalah halal. Nah, sebab apa? Ketika perut banyak kenyang, maka hati ini akan menjadi lupa. Pemenang nek wis sampai keluarkan biasanya nggo gawe ibadah dadi abot. Ya. Contohnya nek dumen awan-awane poso, terus begitu buka mangane apa bae lah dipangan. Es kolak sa mangkok, bahkan isi nambah, terus bar kuwi es teh wedang manis, bar kuwi mangan rong piring misalkan. Ya bar kuwi nggo ibadah, nggo salat tarawih pun ya abot. Mesti hawane pingin itu turu. Lah karena itu ya bisa menyebabkan kerasnya hati, kan seperti itu. Berbeda dengan orang yang lapar. Orang yang lapar itu pemikirannya itu lebih jernih. Tapi bukan kelaparan, lapar tapi bukan kelaparan. Nah, kalau kelaparan beda lagi. Lapar dalam arti perut tidak begitu wareg lah artinya. Ya gambarnya kayak wong poso lah. Wong poso kuwi meskipun ngeleh tapi stabil. Beda nek wong ngelihe memang ora poso, ora stabil. Wong ngelihe ora poso biasane gampang muring-muring. Gampang muring-muring. Pemenah wis ngelih segone ora ana dan sebagainya lah. Akhirnya gampang emosi. Tapi ngelihe wong poso itu stabil. Ya. Kan seperti. Karena apa? Ya emosinya terjaga. Fa inna akalal halali sak temene mangan barang halal iku rasul kulin, pokoke saben suci. Liana ukurna sak temene akalal halal tegese panganan kan halal iku yunawil qalbi, madani ati. Nah, sementara sesungguhnya bahwa makanan yang halal itu adalah pokok dari segala sesuatu, di mana makanan halal itu bisa menyinari hati. Mafhum mukhalafahnya,
Jika seseorang sering makan makanan yang haram, maka hatinya akan keruh, hatinya akan gelap. Karena hatinya akan gelap, maka perilakunya juga gelap, artinya tidak memandang itu baik atau tidak, itu halal atau tidak. Wis pokok men angger sekiranya kok aman, nyaman, walaupun itu barang haram ya mesti embat kan ya. Awal kedua lah kan seperti itu. Nah, berbeda dengan makanan yang halal. Yang namanya makanan itu dimakan kemudian diambil saripati. Jika saripati itu berasal dari sesuatu yang haram, maka dia akan cenderung pada hal-hal perbuatan yang haram juga. Ya. Dilalah ngon ibadah koyo males, batire padha poso koyo sungkan, dikandanono ya angel. Tetapi jika makan makanan itu adalah makanan yang halal, karena saripatinya berasal dari saripati yang halal, jadi tenaganya ya disuruh untuk ibadah itu akan menjadi mudah. Nah, oleh karena itu termasuk bagi orang-orang atau mereka yang sedang belajar ya di dalam kitab Ta'limul Muta'alim itu nek iso mangan ya kudune mangane barang-barang sing halal. Nah, sehingga engko kandhani gampang. Ilmu gampang masuk. Nah, tapi nek dipakani barang haram ya kandhanono ya angel. Diwehi tugas ya mlelek tok kan kaya kuwi. Barang diganya maring gurune wadul karo bapakane ya melu-melu. Gurune ganyami. Termasuk juga penghasilan dari haram. Ya iya sama, penghasilan dari perkara yang haram itu ya jadinya haram kan seperti itu. Maka nafkahi anak istri. Nah iso mulane nek sesuatu atau uang itu berasal dari sesuatu yang remang-remang, yang subhat saja, kalau bisa jangan diberikan kepada keluarga atau anak istri. Ya, kalau bisa ya mbuh kono gawe entek ke apa nek eman-eman diwake wong liya ya wis kono nikmati dhewe bae, aja sampai nang anak istri. Sebab dampaknya ketika anak istri diberi sesuatu atau makanan yang remang-remang itu bisa berdampak pada perilaku dan pikiran anak tersebut, bisa jadi membeling dan sebagainya. Fatan jalia mongko fatang jalan lan mongko ngilap utawa apa ya? Fatang jalia ngilap apa mar'atu miraatun kocone. Miraatul basirati kocone peningal ati. Minas soda ilmu risi saking tiang-tiange kang marisake koswati marang atose hati. Nah, dari makanan yang halal itu bisa menyinari hati dan hati tadi menjadi peninggal hati ini jadi mengkilap ya, dari tiang-tiang atau kotoran-kotoran yang bisa mewarisi atau sehati. Nah, sehingga apa? Sekali lagi kita menginginkan pandangan kita jernih, kemudian perilaku kita baik, ya usahakan makanan itu yang masuk dalam perut kita adalah makanan-makanan yang halal. Nah, maka tidak heran ketika para orang-orang soleh, para aulia itu kemudian pandangannya tajam, ya, kemudian pikirannya jernih, hatinya juga jernih. Itu ya karena tadi mereka-mereka ini adalah orang-orang yang selalu menghindar dari perkara-perkara yang haram, termasuk makanan yang dimakan kan seperti itu. Wa fil hadis lan iku ing dalam sijine hadis wa ing dalam ikilah ing dalam hadis al marfu, hadis kang marfu. Salah suhi solun utawi telu pira-pira perkara nun apa tak di turisu kang iku turisu marisake apa salah suwi solin al qaswata ing atos fil qalbi ing dalem ati. Nah,
Dalam satu hadis dijelaskan, hadis marfu, ada 3 perkara yang bisa mewarisi kerasnya di fil qalbi, yang dalam hati atau saat ini. 3 perkara yang bisa menyebabkan keras hatinya, yaitu apa saja? Hubut to'ami, demen panganan. Seneng manganan. Mendi ana tempat sing diluru panganan, di ana nggon sing diluru panganan. Angger wis mangan kelawan karo kancane. Ya bungkus. Ya, jadi panganan ki dadi tujuan lah. Ning ndinggon apa ana jegrok mesti sing diluru panganan. Ora-ora apa kan nek wis didengarepe entek. Nomor 2, wa hubun naumi, seneng turu. Wa hubur rohati, lan seneng enak-enakan. Wis klop kuwi. Wis seneng mangan, bar mangan ngantuk turu. Layah-layah. Kon nyambet gawe sungkan, kon ibadah moh angel abot ya. Kon sinau luwe-luwe. Lah ku sak paket. Mulane ya bener atine atos. Kuwi wis. Jadi sebab seneng mangan, seneng turu, seneng rohah iku sifat dasar hewan kan seperti itu. Nah telok kan seneng kandang guys, bar pakane turu, bar turu. Iya. Wa qiyamul laili, lan sesuatu sing bisa dadi tombone ati. Wa qiyamul laili, lan jumenengaken wengi. Ay sholatin nafilati, ke salat sunnah ba'dal istaiqadha, ing dalam sawise nglilir minan naumi, saking turu. Berikutnya adalah qiyamul lail. Qiyamul lail atau nyumenengi wengi kuwi maksude ya salat sakwise turu. Ya, ora kok ngurip-ngurip utawa nyumenengi wengi mung melek antok tanpa ada unsur ibadah. Nah, sebab ada orang melekan sampai tekan isuk mung dongeng tok ya pirang-pirang. Nah. Iya. Nah, yang dimaksud di sini adalah qiyamul lail itu ya melakukan ibadah. Wabil khusus setelah tidur kemudian bangun. Ya, kemudian sholat tahajud. Wa tadarruu, lan DP ing dasibahi nalikane waktu subuh, napa mendekati waktu subuh. Ing da kurbihi, tegese nalikane waktu parake subuh. Nah, berikutnya adalah tadarruk kuwi ya napa ngibadah DP marang Gusti Allah. Nah, DP marang Gusti Allah ada kalanya panjenengan wis njaluk apa bae dengan guguk-guguk lah istilahnya. Ya, pada saat itu menjelang subuh, yaitu menjelang imsak lah. Ya, kalau jam sekarang ya jam berapa? Jam 4 lah. Jam 4:30 lah. Ya, mendekati fajar. Nah, itu beberapa hal yang bisa menyebabkan obat hati ayat tadarruu, tegese DP sapa sira, sapa albaki hale wong kang nangis fi awakhir laili, ing dalam akhire wengi. Li ana karna sak temene tadarru, li ana karna sak temene awakhir lail iku waktu tajalliyati, waktu pira-pira tajalli ya, ngedeng. Ya, ngedeng utawa ya waktu sing istimewa lah. Waktu tajalli, waktu ngedeng, nangis guguk-guguk karo Gusti Allah, njaluk tobat marang Gusti Allah. Nah kuwi sing nek ape guguk-guguk temenan nangis kuwi ya kuwi dhewenan waktu meh imsak ae, bar sahur nek waktu poso kaya iki. Nah, ora usah nang ngarep jamaah tak kadang-kadang.
Ndonga ning ngarepe jamaah ya biasa bae. Jadi orang usah kok sampai di ekspresinya sampai berlebihan sampai nangis dan sebagainya. Ya. Nah, di saat dewekan mau ndonga repot. Wa zawalur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatala nambahi sobatuhum sebagiane ulama kasratul istighfari utawi ngakeh-akeh istighfar wa dzikrul mauti lan dzikir maut eling mati kasratul istighfar ngakeh-akeh akan maca istighfar wa dzikrul mauti lan eling-eling pati eling-eling mati wa ziyaratil kubur lan ziarah kubur muktabiron hale ngalap ibarat bihali sakania kelawan tingkah wong kang manggon kubur wa musyahadatu man lan ningali wong fil apa kuwi fin nazai ing dalem nalikane nazak. Nah, di dalam sebagian para ulama itu nambahi sesuatu yang bisa menyebabkan menjadi obatnya hati adalah yang pertama memperbanyak minta ampunan istighfar marang Gusti Allah di waktu malam, di waktu siang, di waktu pagi, di waktu sore ya. Minimal ya pada sholat lah, pada sholat maktubah Kanjeng Nabi saja orang yang sudah maksum ya, Kanjeng Nabi orang yang sudah maksum dalam arti dijaga dari perbuatan dosa, itu saja satu hari satu malam 70 atau 80 istighfar minimal. Nah, apalagi minimal itu ya Kanjeng Nabi yang maksum. Orang lakoni kesalahan tapi njaluk ngapura sampai semono. Nah, bagi kita yang saat melakukan dosa tentu harus lebih dari marang Gusti Allah. Nah, isuk sore dan sebagainya. Kemudian dzikrul maut. Ingat atas peristiwa kematian. Ya. Memikir atau bertafakur eling-eling wong mati. Jadi ambil pelajaran peristiwa kematian. Misalkan ada tetangga atau ada saudara atau ada teman atau siapalah yang kemudian baru meninggal dunia. Di saat takziah itu baru kemudian kita berpikir iya ya. Kae wingi-wingi isih bisa gluwean, isih bisa kembul, isih bisa lunga-lunga. Saiki wis ora bisa apa-apa, wis mati. Padahal kae bondone ya akeh. Kae bojone ya ayu misalkan. Lah kok mati. Barang wis mati ya wis ora iso apa-apa. Ya meskipun awake gagah oke wong mati ya mung dilebokake ning lemah ning kono gawe rayahan blatung. Ya. Wis ora ana regane apa-apa. Dilebokke ning luwangan paling-paling ya 1 kali 2 meter misalkan. Ning ngono tinggal dhewekan. Ya nek sedulur-sedulur sing gelem ndongaaken nek ora blas ora ana sing ngurusi kuburane mau dan sebagainya. Nah akhirnya ketika orang mau dzikrul maut yang seperti itu akhirnya kemudian sadar iya ya selama nyong isih urip tentunya aku kudu bisa ngibadah sing sak apik-apike ngibadah sak kuat tenaga agar kelak ketika meninggal itu meskipun jasad saya itu sudah hancur tetapi saya mendapatkan kenikmatan-kenikmatan baik di kubur maupun di alam barzakh atau di alam kubur maupun di alam-alam berikutnya kan seperti itu. Akhirnya atine kendu, atine akhirnya cair, akhirnya gelem ibadah. Wa ziyaratul kubur mu'tabaron
bihali sakaniha. Ziarah kubur dengan mengambil iktibar tempat kubur tersebut, artinya kuburan tersebut. Nah, kalau wong mati mung dilebokake 1 meter kali 2 meter dewekan ora ono apa-apa. Umahe ta magrong-magrong kae. Ini bisa menjadi satu iktibar. Atau ketika ziarah ke para wali, ya, ke para wali. Kita juga bisa ambil iktibar, ambil pelajaran bahwa iya kayak meskipun wong wis meninggal dunia nyatanya bisa membawa berkah kepada lingkungan. Bayangkan sing dodol nang kene wong atusan kuwi bisa makani bendino, ya, bahkan akhirnya para pedagang mau juga padha duwe anak bojo, anak-anake padha mondok, penghasilannya kadi berdagang di lingkungan kuburan tadi. Wong meninggal baik bisa memberikan manfaat banyak. Lah saya kok tidak bisa memberi apa-apa yang masih hidup, lebih-lebih di lingkungan sekitar kita. Nah, akhirnya kan seperti itu. Wa musyahadatu man fil naza. Kemudian menyaksikan orang yang sedang naza. Nah, ini kalau ini kan tidak bisa disengaja. Ya sengaja dalam arti ya jarang lah. Kita ujug-ujug ana wong mati langsung ngono. Nah, cuman kalau sekarang itu ada fenomena yang aneh. Mestinya ketika menghadapi orang yang sedang nazak itu kita banyak berdoa dan menuntun mereka yang sedang nazak untuk bisa mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, terutama kalimat tauhid. Nah, cuman fenomena zaman sekarang itu aneh. Ketika ada orang sedang nazak, di selfie, di foto, ya, di foto, direkam, barang wis mati engko terus dimandikan ya di foto, direkam, barang dikubur di foto, direkam, jarang nggo dokumentasi dan sebagainya. Ini engko diunggah nang Facebook minta doanya dan sebagainya. Tapi dianya sendiri itu enggan mendoakan. Ya. Lah yang semestinya sebagai anak atau saudaranya, tentu ketika ada saudara yang meninggal, ya dia sendiri yang harus memberikan contoh dulu. Artinya mendoakan dulu, membacakan Yasin, membacakan tahlil, mendoakan dan sebagainya. Bukan kemudian ambil foto, ambil HP, kemudian di selfie, di foto dan sebagainya. Ini kan fenomena yang lucu. Nah, ziarah kubur stalke HP nang kono surat Yasin sak mblengere. Yo sekualik walak-walik zamane zaman edan sing edan menungsane. Bon, itu beberapa hal yang terkait dengan makalah berkaitan obat hati. Jadi nenggon biasa pujian kita ya, obat hati iku 5 perkarane kan kaya kuwi. Tombo hati. Sebab yang namanya hati juga harus sehat. Sebab apalagi hati itu minangka panglimane. Jika hati itu baik, maka segala perilaku seseorang itu akan baik. Jika hati itu jahat, maka segala perilaku orang itu akan jahat, kan seperti itu. Wal maqalatul khamisatu asyara utawi pengendikan kang kaping 15 wal maqalatul khamisatu asyarati lan utawi makalah kang kaping 15 iku an jumhurul ulama saking jumhur ulama, kebanyakan para ulama. Anal fikratu mongko sak temene mikir-mikir. Anal fikrata mongko sak temene mikir-mikir. Ala khamsati aujuhin iku ing ngatasé 5 wajah. Berpikir tafakur itu ada 5 wajah. Ini ngendikane para jumhur ulama. Kala ngendika sapa Ali karamallahu wajah, Sayyidina Ali karamallahu wajah. Kenapa kok kemudian dilabeli dengan karamallahu wajah? Di saat yang lain Abu Bakar radhiyallahu an, Umar radhiyallahu an, Utsman radhiyallahu an, kemudian Ali kok beda sendiri karamallahu wajah. Karena
Sayyidina Ali itu adalah sahabat yang masuk Islam sejak sebelum balik. Artinya selama dia menjadi seorang mukallaf, mukallaf itu ya orang yang sudah balik, itu belum pernah mengikuti ajaran atau ajaran wong jahiliyah. Belum pernah ke zaman orang jahiliyah. Sehingga mendapatkan predikat karamallahu wajah. Nek sampean awet cilik wis mlebu Islam berarti karamallahu wajah. Undi-undi nyong. Tapi ora undi-undi kaya kuwi. La ibadata ora ana ibadah iku maujud. Kata fakuri kaya ora ana ibadah sing sempurna maksudnya. Kata fakuri kaya ibadahe tafakur. Bahkan lebih ekstrim lagi, Sayyidina Ali ngendikan bahwa tidak ada ibadah yang lebih sempurna daripada ibadahnya orang tafakur. Nah, sebab apa? Keberadaan ibadah itu bisa membawa dampak atau tidak manakala pikiran kita itu bisa meresapi, merenungi apa yang sedang dilakukan ibadah tersebut. Nah, sementara jika ibadah itu tidak diresapi, tidak direnungi, maka ibadah itu hanya sebatas gerakan-gerakan fisik yang tanpa makna. Sehingga betul kata Sayyidina Ali bahwa tidak ada ibadah yang lebih sempurna daripada tafakur. Seperti itu. Apalagi Sayyidina Ali itu terkenal orang yang cerdas, orang yang akal ilmune. Ya. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh Sayyidina Ali itu ibaratnya adalah pintunya atau gerbangnya. Jika ibaratnya Kanjeng Nabi adalah gudangnya ilmu, maka pintunya adalah Sayyidina Ali. Mula nek ape ngaji tawasul karo Sayyidina Ali. Satu Kanjeng Nabi, kedua Sayyidina Ali. Wa qala ngendika sahabatul arifin setengah ahli ma'rifat, wong-wong kang ahli ma'rifat. Al fikratu utawi mikir-mikir iku sirajul qalbi, dadi pepadange utawa damare ati. Jadi Ba'dul Arifin menyatakan bahwa tafakur itu adalah lampune ati. Nah, sirajul qalbi. Nah, sebab dengan tafakur itu maka akan membuka wacana, akan membuka hati kita, nah, menjadi terbuka dan mengagumi apa yang menjadi kekuasaan Gusti Allah. Faida dhahabat, monggo nalikane ilang apa al-fikrah, fala idoata mongko ora ana padang iku maujud lahu kadhe qalbun. Nah, ketika seseorang sudah tidak mau berpikir, maka sudah cahaya hatinya itu sudah hilang. Wa fil khabar lan iku ing dalam hadis atau khabar. Tafakkaru saatin utai mikir-mikir sak jam. Tafakkaru saatin utai mikir-mikir sak jam iku khairun. Luwih bagus min ibadati siti nasanah. Tenimbang ibadah 70 tahun. Bayangkan, tafakur 1 jam itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun. Tinggalan. Nah, tafakur di sini itu mengandung makna. Nanti ada penjelasannya. Nah, kenapa kok sampai kemudian itu memiliki keutamaan 80 tahun ibadah. Nah, walaupun hanya tafakur sak jam. Sebab apa tafakur itu kegiatan atau cara kerja yang jaspleng untuk dia bisa mengenal Tuhannya. Ya, dia bisa mengenal Allah, kan seperti itu. Misalkan kalimah la ilaha illallah. Kalau hanya sebatas diucapkan dan diwiridkan tanpa tafakur merenung makna kalimah la ilaha illallah, maka dia akan sulit masuk ke dalam kolbu.
ya akan sulit masuk ke dalam hati. Mbok ngono diwaca sak 1000 ping 1000 nek ora ditafakuri ucapan utawa kalimah mau ora masuk ning hati. Tetapi meskipun macane sepisan menafakurin orang nganti sak jam langsung mancrep ning hati. Jadi bisa ngalahke sing 70 tahun mau kan. Hai, ya pemane sampe ning bendera ora ono labete. Ndi mau. Kala ngendika sapa Syekhul Hafani. Syekh Al-Hafani. Ayat tafakuru tegese utawi tafakur. Ayat tafakuru tegese utawi tafakuru tegese utawi mikir-mikir fi masnu'atillahi ing dalem pira-pira ciptaane Gusti Allah. Wa fi sakaratil maut lan ing dalem mikir-mikir sakaratil maut. Wa adzabil qabri lan mikir-mikir siksane kubur. Wa ahwal kiamat lan mikir-mikir tentang kegawatane dina kiamat. Iku khairun luweh bagus min kasiri man tenimbang akeh wong al ibadati kang ibadah. 5 yutar tibu 5 krana perkara yutar tibu kang dan urut-urutaken ala dzalikal fikri ing atase mengono mikir fil khairi ing dalam bagus. Nah, yang dimaksud tafakur di sini menurut Syekh Al-Hafani itu adalah tafakur tentang ciptaan-ciptaannya Allah. Ya, tafakur tentang ciptaan-ciptaannya Allah. Di samping itu tafakur tentang peristiwa sakaratul maut. Bayangkan sakaratul maut kaya apa? Yang katanya ibarat orang ibaratnya sakaratul maut atau lepasnya ruh atau nyawa dari jasad ini nek sing wong ora iman, wong sing kakek dosa iku ibaratnya isi dondong diglebet nang jero tepung terus ditarik brol kan kaya kuwi. Nah, angger wong sing iman ibaratnya kaya rambut sing ditanem nang nggon tepung ditarik. Dadi alus. Nek alus berarti orang ngrasake lara. Tapi nek sing brol mau sing pertama, ya larane masyaallah ibaratnya kaya kuwi. Mula ketika bertafakur ke arah sakaratul maut, orang pasti akan sadar betul bahwa selama ini ternyata kehidupan dunia itu bukan apa-apa. Wis mati menghadapi kematian kan seperti itu. Nanti mandi cas pleng. Angger sing bener-bener sadar sampai semono. Nek ora sadar ya hanya untuk tafakur dalam artinya penelitian saja. Wa qala ngendika sapa Khalilur Rasyidi. Khalilur Rasyidi Syekh Khalil Ar-Rasyidi. Wala yang silu ora hasil apa tafakur ila bi dawamatin angin kelawan nglangaken. Ila bi mudawamatin angin kelawan dilanggengaken. Ila bi mudawamati zikri angin kelawan nglangaken zikir. Bi mudawamati zikri lisani angin kelawan nglangaken zikir lisan. Mahudul qalbi sertane nekaaken ati. Syekh Khalil Ar-Rasyidi menyatakan bahwa tidak ada hasilnya tafakur kecuali dengan mendawamkan dzikir lisan yang disertai dengan hadirnya hati. Nah, jadi meskipun dawamul lisan harus disertai dengan hadire hati, sehingga nanti ada maknanya, ada hasilnya. Tapi kalau tidak disertai dengan hadire hati,
ya meskipun diucapkan dengan kalimat yang banyak ya tidak ada hasilnya apa-apa. Hatta yatamakana sehingga apa kongang apa zikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Sehingga sampai orang tersebut itu merasa hatinya itu tersentuh oleh zikir tadi. Wa husulu hadzal qadlan utawi hasile ikilah pangkat iku mutawaqafun dan kandhegaken ala ma'rifatihi ing atase makrifate wong hi ing Gusti Allah itman krana utawi wong lam yu'raf iku ora weruh utawa ora makrifat sapa wong hu ing Gusti Allah kaifa kaya apa ya tamakanu ngongangaken to manggonaken apa zikru zikriman bi qalbi ing dalam atine man. Jadi bila ingin hasil zikirnya itu maka ya harus menghadirkan hatinya di dalam zikir itu. Walisanihi lan lisane man wal ma'rifatu ta ma'rifat iku kama kala perkara kala ngendika sapa Ibrahim Ar-Raqi. Huwa ta ma'rifat iku apa kuwi? Iku isbatul haqi netepaken perkara kang hak alama ing atase perkara huwa kang utawi hak alaiku ing atase ma kharajan hale metu an kulli mauhumin saking saben-saben barang kang den cipta ing taha wis tutup. Jadi Syekh Ibrahim Ar-Raqi ngendika netepaken perkara hak ing atase perkara sing di luar yang dicipta, artinya ya tadi tafakur tadi. Wa majaril fikri utawi nggon lumakune tafakur iku kasiratun akeh. Jadi metode atau cara tafakur itu banyak sekali. Famina iku setengah saking kasirah majari tafakur huwa utawi iku minha utawa majari tafakur iku asrafuha luweh utama-utamane majal fikri. Jalan tafakur itu banyak tapi yang lebih utama itu yang pertama fikratun mikir-mikir fi ayatillahi ing dalem tanda-tandane Gusti Allah. Ayat takwiniyatin tegese bangsa mujudaken. Tegese mujudaken Gusti Allah. Artinya berpikir tentang wujudnya Gusti Allah. Ya, minimal ya dari tanda-tanda yang ada. Tanda-tanda Gusti Allah, wujud Gusti Allah duwe sifat wujud lah. Ana sifat wujud itu buktine apa? Buktine alam ciptaan. Salah satu ciptaan apa? Menungso tumbuhan. Nah, siji menungso bae. Salah satu ciptaan Gusti Allah berupa menungso, kuwi memang ada sesuatu yang sangat unik yang kemudian bisa untuk ditafakuri. Misalkan jenengan loro untu utawa loro untu. Nah, ngombe obat semono akeh kok ya ora nasar wong obate mlebune aring weteng kok ora nyasar aring liyane aring dengkul paring endi kok bisa langsung teng aring mau. Kan mari kan kaya kuwi. Kan nek cara dipikir kan iya ya. Misalkan
cokot kala jengking misalnya. Dantup ora cokot ya. Dantup kala jengking. Nang jempol sikil misalkan. Tak tukoke obat antibiotik. Lah kok iya sing ngrasake mari utawa sing anu kok kuwi dok. Sing didantup kuwi. Utawa nyong kenang penyakit mencret. Ya, tak tukoke obat. Padahal ya nek sing mencret ta mending wong obat mau langsung aring weteng. Bisa langsung kuwi. Lah misalkan kuwi mau lara mripat. Lara mripat utawa aku ngombe obatnya kan mlebune aring weteng. Lah kok bisa nyetrum langsung ora mene, kok ora kesasar mlayune aring rono paring ngendian kaya kuwi. Ini kan luar biasa. Nggak bisa tepat sasaran kan. Nah iya, itu kalau kita mau berpikir tanda-tandanya Gusti Allah, wujudnya ciptaan Allah itu ya, maka akan luar biasa. Fi ajaibi masnuatillahi tegese ing dalem keajaiban ciptaane Gusti Allah al-bahirati kang pertelo. Tegese memikirkan atau tafakur tentang keajaiban ciptaane Gusti Allah mau. Ya. Banyak sekali sesuatu yang bisa dijadikan sebagai bahan tafakur. Wasaru qudratihi lan labete kekuasaane Allah al-batinati kang bangsa batin wa dhahirati lan bangsa dhahir. Bima apa mimma sang perkara ing tasyara kang lumaku gumelar. Kang gumelar apa mah fi malakuti samawati ing dalem pira-pira kerajaan langit wal ardi lan bumi. Ada baik itu sesuatu kelabate kekuasaane Gusti Allah sing bangsa batin sing ora katon lan bangsa dhahir dari sesuatu yang berada di alam jagat raya ini. Di sini dibahasakan dengan malakuti samawati wal ardi. Kerajaan langit dan bumi. Nah, sing bumi iwak kapan bicara iwak bae jenis iwak ribuan. Jenis semut ya banyak sekali dan sebagainya. Cara dipikir ku ya luar biasa Gusti Allah pintere ya kuwi. Wa min ajaibil masnuati lan saking keajaiban ciptaane Gusti Allah masnuati nafsika. Saking keajaiban ciptaane awake sira. Kala wis ngendika sapa Allah taala Gusti Allah, ungduru padha weruh, padha angen-angena sapa sira kabeh ma ing perkara. Madza ing perkara fis samawati ing dalam langit wal ardi lan bumi. Padha angen-angena perkara-perkara sing nang langit dan sing bumi. Wa kala ngendika sapa Allah taala, wa fil ardi lan iku ing dalam bumi ayatun utawi ana tanda-tanda lil mukminina kadhe kang yakinaken. Wa fi anfusikum lan ing dalam awak sira kabeh afala tubsiruna apa ora padha weruh sapa sira kabeh. Nah, dawe Gusti di bumi ada ayat-ayat bagi mereka yang meyakini. Di dalam diri kamu sendiri pun ada ayat-ayat Allah yang tanda-tandanya Gusti Allah bagi yang meyakini. Apakah kamu tidak berpikir, tidak melihat atau kan seperti itu. Artinya apa? Kita juga disuruh untuk, kalau ayat ini disuruh untuk berpikir tentang diri sendiri. Berpikir tentang diri sendiri. Menafakuri awake dhewe kuwi wis njlimete ora karuan. Ya. Kiye kuku kok tukul terus, kok tukul terus. Padha-padha nyel-nyel kaya kiye. Ki kuping kok ora tukul terus. Untu kok ora tukul terus. Ya. Nah. Lah padha-padha rambute kaya jenggot bisa tukul terus, rambut sirah bisa tukul terus, nek alis kok ora tukule kok ora terus.
Nah nek alis kuliah terus kaya apa sewulan wis tekan kene. Ya. Nah itu ciptaannya Gusti Allah luar biasa kan. Ya, itu jadi tafakur ya, tafakur. Nah, itu untuk menafakuri diri sendiri. Nah, apalagi ketika kita sudah memahami awake dhewe, man arafa nafsa faqad arafa robbah. Barang siapa yang bisa memahami dirinya sendiri, maka sesungguhnya dia mengetahui akan Tuhannya. Kan kaya kuwi. Artinya ketika kita berpikir tentang diri sendiri, kejadian awake dhewe itu, ya kita akan bisa mengetahui Allah Subhanahu wa taala kan seperti itu. Ya tawalatu kang memunculkan apa memunculke apa? Tukul nglahirake kena apa tafakur minha saking fikrah. Ayang sya tegese tukul min hadil fikrati sanging iklat tafakur apa tauhidun tauhid wal yakin ulan yakin. Nah, ketika kita sudah mau menafakuri ayat-ayat Gusti Allah, maka akan melahirkan apa tauhid, nyucikaken Gusti Allah, nyuwijiaken Gusti Allah. Tur yakin. Bisa nih menungso kok bisa sampai tidak mengimani atau menauhidkan Gusti Allah, ya pasti ada sejarah yang salah, sejarah pemikiran yang salah kan seperti itu. Nah, karena pada prinsipnya yang namanya manusia itu sebenarnya tidak bisa ateis. Manusia itu tidak bisa ateis. Kenapa? Buktinya dalam situasi tertentu, ya, dalam kegawatan tertentu, orang tersebut pasti berharap ada keselamatan. Ya, ada keselamatan. Nah, berharap ada keselamatan dari sesuatu yang sangat abstrak. Dari sesuatu yang tidak bisa dilihat, mbuh dibayangi kaya apa, tapi berharap ada sesuatu yang menyelamatkan. Nah, sebenarnya harapan yang seperti itu di dalam hati terbesit ada kekuatan yang luar biasa, ya, yang bisa menyelamatkan dia. Ya tidak lain adalah Tuhan sebenarnya. Ya, maka sebenarnya orang ateis itu mengingkari diri sendiri. Ya, sebenarnya mengingkari diri sendiri. Nah, sebab cara neng Al-Qur'an kan alastu birabbikum qalu bala. Ana toh aku iki Tuhanmu kabeh. Qalu padha ngucap sapa ruh-ruh mau senang zaman azali. Bala nggih. Ya. Artinya, menurut konsep Islam, sebelum manusia itu dilahirkan masih di dalam alam azali, manungsa kuwi wis tauhid kepada Allah. Wis meyakini bahwa Allah itu adalah Tuhannya. Ya. Lah kok sampai lahir kemudian jadi ateis, itu sebenarnya mengingkari diri sendiri. Nah, buktinya apa? Meskipun dia ngomong ateis kayak apapun, dalam situasi tertentu pasti dia mengharapkan ada sesuatu yang bisa menolongnya. Nah, kecelakaan sesuatu, oh my god, tahu apa tahu semacam apalah, bayangan sesuatu yang bisa ada yang menolongnya kan seperti itu. Ayat tegese wa hadza tafakur utawi kila tafakur iku yazitu nambah apa tafakur fi ma'rifataka ing dalem ngaweruhane sira bidzatillahi kelawan date Gusti Allah wa sifatihi lan sifate Gusti Allah wa asma'ihi lan asma'i Gusti Allah. Kelawan tafakur ayat-ayat Gusti Allah, ayat Gusti Allah kuwi ana sing kauniyah, ana sing apa Qur'aniyah seperti itu. Ya, kauniyah itu ayat-ayat yang apa sing alam ning alam tanpa ditulis, lah Qur'aniyah kuwi sing terbukukan atau tertulis. Semua itu ayat-ayat Gusti Allah. Jadi kalau sudah bicara ayat Gusti Allah, ora kudu Al-Qur'an. Ya, termasuk
wit-witan kuwi bagian daripada ayat Gusti Allah. Awake dhewe iki ya termasuk ayat Gusti Allah. Gusti Allah. Nah, gelem mikir-mikir tekan kono, maka dia akan memunculkan atau melahirkan tauhid dan yakin kepada Allah. Dia akan tambah makrifate utawa ngawruhane Gusti Allah, zate Gusti Allah, sifate Gusti Allah, asmane Gusti Allah. Ya Gusti Allah kuwi Maha Rahman Rahim. Bayangkan nek andekan kok sifate kaya awake dhewe sing disenengi, sing disayangi mung sing disayangi tok. Ya mungkin orang nuna wong ateis, orang nuna wong kafir. Sebab nek wong kafir ora disayang Gusti Allah sih. Dibinasakan misalkan. Nah, tapi kan Gusti Allah kan ora. Nah, Gusti Allah meskipun menungso padha kafir tetep dicukupi kebutuhan-kebutuhane. Hah? Ambekane ya diwai. Ora kok dumen kafir terus kowe ambekan tak stop, mati ora. Dadi tetep Gusti Allah ku maha welas asih, baik sing ibadah orang ibadah dimelasi kabeh. Ya, dimelasi kabeh. Nek Gusti Allah kok ning donya iki pilah-pilih. Ya wong sing ora padha ibadah ya padha tewas wis. Ya. Simanta mboten kan seperti itu. Wis tekan niki. Qala wis ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala. Sana apa kuwi? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Sanurihim bakal ningalake him ing nas ayatina ing ayat kita fil afaqi ing dalam pira-pira pejajahan wa fi anfusihim lan ing dalam awak dhewe nas hatta yatabayana sehingga pertelo lahum kadhe nas apa ana sak temene ayat iku al haqu haq. Nah, di dalam ayat yang lain dijelaskan bahwa Gusti Allah arep meruhke ya, memperlihatkan tentang ayat-ayat Gusti Allah di pejajahan, artinya di muka bumi ini ya, dan terletak pada diri seseorang itu sehingga jelas sesuatu itu adalah hak. Nah, jadi artinya apa, manusia diri sendiri itu bisa dijadikan sebagai media untuk tafakur. Ya Gusti Allah kok moho indah, betapa tidak manusia diciptakan dengan bentuk yang sedemikian rupa. Ya, meskipun sikile loro kok kae tapi kok bisa ngadeg jejeg bahkan orang jembalek ya. Bahkan angger gotong-gotong ngantikan setengah kintal sak kintal pokok meskipun cakake mbur loro kok bisa mlaku ora jembalek ya. Coba dibandingke karo kewan ya. Dibandingke karo kewan. Tur ya telapakane menungso ya ora pati dawa, ora pati amba. Lah nek ayam lumrah wong telapakane dawa. Lah iya. Nah itu luar biasa. Wa min samratil yakin lan iku setengah saking woe yakin iku asukunu tenang anteng ila wa'dillahi marang janjine Gusti Allah. Janji apa ancaman? Janji ya. Wasiqatu lan ila wa'dillahi wasiqati lan kumandel bidomanillahi kelawan tanggungane Gusti Allah. Artinya ketika kita sudah berpikir-pikir sampai situ, buai apa? Buai anteng, ayem, tenang atas janjine Gusti Allah. Tur kumandel karo Gusti Allah. Walik balilan madhep bikun hilhimati kelawan
sejatine sejo. Alallahi ing atase Gusti Allah. Alallahi ing atase Gusti Allah. Wa tarku malan ninggal perkara yushilu kang nunggulake apa ma anillahi saing Gusti Allah taala. Nah, buaya apa maneh madhep marang Gusti Allah, ya. Kemudian sejone marang Gusti Allah ninggal sesuatu sing ngetunggulaken saliyane Gusti Allah. Artinya dia akan mendekat kepada Allah. Warujulan bali fi kulli haling dalam saben-saben tingkah ilallahi marang Gusti Allah. Dia akan kembali kepada Allah dalam situasi apapun. Artinya kembali kepada dalam situasi apapun itu apa? Ingat bahwa segala sesuatu apa yang kita lakukan itu karena Allah. Karena Allah. Misalkan isi kerja iya nyong bisa mangat kerja kaya kiye ya krana Gusti Allah. Nyatane aku diwe kesehatan, coba Gusti Allah ngenai kesehatan. Ora bakal aku tekan ngon tempat kerja. Kan kaya kuwi. Jadi bisa mengambil hikmah yang seperti itu. Wastifrohilan wastifrohitaqatilan ngendhekaken kekuatan fibtighai ing dalam murih mardhatillahi pira-pira keridane Gusti Allah. Wa min alan iku setengah saing kasra tegese dalan untuk berpikir mau ya apa jaro ya. Fikratun utawi mikir-mikir fil ala illahi ing dalem pira-pira nikmati Allah ai fi ni'amihi tegese ing dalem pira-pira nikmati Gusti Allah alati kang asbagha kang nyempurnaaken sapa Allah ha ing nikmat alaina ing atase kita. Wa toya lan wis maringi lan peparingane Allah wa toya lan paring Gusti Allah alati kang au solaha utawa alati kang au solaha kang nekaken ha ing kang nekaken sapa Allah ha ing nikmat ilaina marang kita. Berikutnya adalah jalan untuk berpikir tafakur adalah memikirkan nikmatnya Gusti Allah. Ya, nikmatnya Gusti Allah itu kalau kita menghitung itu tidak bisa menghitungnya. Wes kadi ambekan baik. Begitu Allah memberikan ambekan luar biasa. Cara di stop ambekan sak menit bae awake dhewe wis megap kan kaya kuwi. Apa maneh kok di stop sampai sampai 10 menit ya mati. Kala wis ngendika sapa Allah Gusti Allah taala. Fadhkuru ala Allah. Fadhkuru padha elinga sapa sira kabeh ala Allah ing nikmate Gusti Allah lalakum supaya sira kabeh kudu flihuna padha bejo-bejo kabeh. Gusti Allah dawuh padha elinga sapa sira kabeh ing nikmat-nikmate Gusti Allah supaya kowe kabeh padha bejo. Ya. Nikmat Gusti Allah ini yang kadang-kadang sering kita lupa. Ya. Kita baru akan ingat nikmat sehatnya Gusti Allah, nikmatnya Gusti Allah manakala kita dalam keadaan sengsara. Wis lara, wis meriang nembe ngrasake syukur utawa nikmat. Ya, Tuhan jebul kala untuk kalane kaya iki ya Allah Gusti. Nah kuwi. Wa qala ngendika sapa Allah taala, wa ing ta'udu lan lamun padha ngitung sapa sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Gusti Allah. La tuhsuha ora bakal bisa ngitung sapa sira ha ing nikmat. Di lamun awake dhewe kok bisa ngitung nikmat iku ora bakalan bisa ngitung. Lamun ape ngitung nikmate Gusti Allah dhewe ora bakalan bisa ngitung. Saking akeh nikmat sing diparingi dening Gusti Allah marang kita kan seperti itu. Ya.
Wa qala nan ngendika sapa Allah taala wa ma bikum min nikmatin fa minallah wa ma utai perkara. Wa ma utai dindine perkara bikum weruh sapa sira kabeh min nikmatin sang nikmat. Fa minallah iku sanging Gusti Allah. Jadi segala sesuatu nikmat itu datangnya dari Allah. Ya tawalatu nukulakan minha sangking fikra ay min hadit tafakkur ay min hadil fikrati tegese saking ikilah mikir-mikir nukulaken apa al mahabbata ing demen wa syukrolan syukur. Nah, maka kita akan memperoleh kecintaan kita kepada Allah dan syukur kepada Allah. Bagaimana tidak Gusti Allah saking lomane datang kita. Ya. Gusti Allah saking lomane memberikan kenikmatan-kenikmatan kepada kita. Meskipun manusia itu bangkang, meskipun menungso ora gelem ibadah, tapi tetap Gusti Allah paring nikmat. Nah, kon salat 5 waktu ngakune wong Islam. Kon salat 5 waktu ora gelem salat 5 waktu, tapi tetap Gusti Allah paring rezeki, paring gampang, paring sehat dan sebagainya. Ya. Ora kok Gusti Allah anggar menungso ora gelem ibadah terus tak cabut kenikmatane ya wong sing ora gelem ibadah wis pura mati dhisik. Senengen sing padha ibadah rajin. Cuman kan Gusti Allah mboten ngoten niku langsung. Nah, itulah sifat Rahman Rahim Gusti Allah. Cuman besok ning akhirat ya tetap tidak seperti itu. Kalau di akhirat ya tetap orang-orang yang punya amal baik dan iman kepada Allah. Sing ora iman ya ora diwai besok tapi. Wa syukran syukur ai wa samratu hadi tafakkuri utawi buai ikilah tafakur imtila al qalbi iku kebae ati bi mahabbatillahi kelawan demen ing Gusti Allah. Buai tafakur mau atine arep dikebai kelawan cinta atau mahabbat terhadap Gusti Allah. Bastighali bisyukrihi lan ketungkul bisyukrihi kelawan syukur ing Gusti Allah. Batinan ing dalem batine wa dhahiran lan ing dalem dhahire. Nah, alhamdulillah nyuwun sehat. Meskipun orang didit pos yang penting sehat misalkan. Alhamdulillah aku meskipun untune lara tapi yo liyane ora lara ngono kuwi. Tidak cukup alhamdulillah ucapan ya. Iya itu salah. Tapi harus dibuktikan harus apa ya ojo kok alhamdulillah untune nyong sehat man asem kok. Tapi atine ora kuwi ya padha karo. Kama kale perkara yo hibu kang demen. Hu ing Allah wa yardo lan ridha saman hu ing Gusti Allah. Berikutnya orang-orang itu akan ridho dan demen marang Gusti Allah. Wa min yalaniku setengah saking tafakur fikratu fi wa'dillah utawi mikir-mikir ing dalam ancamane ing dalam janjine Gusti Allah taala lil a'mali marang pira-pira amal alati kang wasofa kang wis nyipati sapa Gusti Allah kelawan amal auliyaahu ing pira-pira kekasih Gusti Allah. Wa fi malaning dalam perkara ada kang nyawisaken sapa lahu marang nas minal khairi sanging perkara bagus al ajili kang agak-agak wal ajil lan mengko kala wis ngendika sapa Gusti Allah taala faman mongko sabana kana ana soman ana iku mukminan wong kang mukmin iku kaman kaya wong kana ana soman ana iku fasikon wong kang fasik layas tawuna ora padha antara wong mukmin karo wong fasik. Berikutnya mikir-mikir janjine Gusti Allah. Ya kuwi walesane Gusti Allah. Nek menungso gelem nglakoni kebajikan arep dibales kelawan kebajikan swalike wong sing padha fasik wong sing padha orang ibadah ora gelem nglakoni perintah Gusti Allah ya arep dibales kelawan balesan sing setimpal. Ya. Maka di sini antara orang fasik dan mukmin itu adalah orang dua hal yang berbeda. Podo-podo berbuat kebajikan. Sing siji iman, sing siji ora iman marang Gusti Allah.
Ya. Lah sing iman marang Gusti Allah engko arep di wales, arep memenuhi imbalannya di sana. Lah wong sing ora iman meskipun berbuat baik ya sudah sampai selesai di dunia saja. Lah wong dekne ora iman kok. Padha-padha dermawane. Si A dermawan tapi wong iman. Si B dermawan tapi ora iman. Lah angger si A dermawan, hasil kedermawanan itu engko arep nemoni balesane saking Gusti Allah. Lah nek sing ora iman marang Gusti Allah cukup sampai di dunia saja. Besok ora oleh apa-apa. Mulane rugi. Mulane beruntunglah bagi mereka yang beriman. Segala sesuatu kebaikan itu kelak akan dibales kan seperti itu. Siapa juga orang beriman? Iya, ya sing ora iman. Kan kuwi. Wa qala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala fa amma man ata wattaqa wa sattaqa bil husna fasanuyassiruhul yusra. Fa amma man anapun utawi wong atau kang paring iku utiyah iku atop dan paringi wattaqalan wedi soman wa sattaqalan sedekah soman bil husna kelawan bagus fasanuyassiru monggo bakal gampangaken monggo bakal gampangaken sapa kita hu ing man lil yusra marang perkara kang angel apa lil yusra kaduwe perkara kang gampang kaduwe kegampangan ya nah angel ki usra nganggo ain ya. Jadi barang siapa yang diberi anugerah takwa marang Gusti Allah, gelem meneraken marang Gusti Allah kelawan bagus, maka dia akan dipermudah jalannya. Wa qala ngendika sapa Allah taala wa atallahu alladziina aamanu minkum wa 'amilus shalihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladziina min qablihim. Wa tawis janji sapa Allah Gusti Allah alladziina wong akeh amanu kang padha iman sapa ladziina minkum sang sira kabeh. Wa amilan padha nglakoni sapa alladziina shalihati kang ing perkara kang bagus la yastakhlifannahum yakti gawe ganti sapa Allahum ing alladzina fil ardi ing dalam bumi kama stakhlafa kale ganti sapa Allah alladzina ing wong akeh min qablim saking sadurunge alladzina Gusti Allah kuwi janji marang wong-wong sing padha iman wong-wong sing padha nglakoni amal soleh bakal diganti ning donya iki kelawan gantine kaya wong ganti sadurunge. Artinya besok tetap ada balasannya. Wa qala ngendika sapa Allah taala innal asara abrara innal abrara la fi naim. Sak temene wong kang bagus la fi naim yakti oleh swarga naim. Ya tawalatu nglahiraken minasa ing fikrah rohbatan ing demen fil akhirat ing dalam akhirat. Nah, wong gelem mikir-mikir janjine Gusti Allah, buahe arep demen perkara akhirat. Ayo wasamratu hada tafakur utawi wae ikilah tafakur iku mahabbatu sa'adai. Iku mahabbatus su'adai. Demen pira-pira wong kang bejo apa kuwi wahimlu nafsi lan gelemaken nafsune alal amali ngatasé amal bi amalim kelawan amale alladzina wa takhluqilan gawe budi pekerti bi akhlakihim kelawan pira-pira akhlake alladzina
Wa minha fikratu fi wa'dillahi wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis kesel. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi masyidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'ah. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wal 'afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.